Kaya kowe jenenge iki jenenge trik jemput bola lho. Kowe ora perkara trik jemput bola iki jenenge dagelan golek-golek ya kuwi. Ngeyel kok awake dhewe. Mula matur suwun Mak Sanget menika, Mbak Cangik, Mbak Limbuk nderek muji syukur dumateng ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Adicara dalu punika mangke purwa ingga ucana mangke mboten mangke alangan setunggal punapa. Piyai Betet muga-muga anggenipun pados sandang pangan saha papan dipun paringi rejeki ngekathah tur barokah. Amin. Dipun paringi sehat kat sedaya nggih Bu nggih. Muga ora usah didongakno sehat nek ndelok wayang ini positif mesti sehat. Nggih to Pak nggih? Lho, ora apa tuh. Enggak suka. Paling enggak iki komunikasi dengan penonton itu diperlukan Mas. Iya nih. Auden wonten nginggil nggih napa mboten Sangi? Kersanipun napa ngraketke pesedulurane awake Ya dhewe. bener ning pada dasarnya wong nonton ki wong seneng. Lah iya. Iya to, ora ana kok wong lara ndelok ki ora ana. Mesti ya mikir kesehatane lho ngono lho. Lho lah ya mul pangawede kan mut-mut gula tak dongane muga-muga sehat nggih Bu nggih. Nggih. Muga-muga panenane dadi asile entuk akeh amin Allahumma. Amin. Tuku patung ning Jawa Timur Mas. Napa niki? Muga-muga masyarakat wani dusun Bandung pinaringan panjang umur. Kuwi apa? Bro, tuku ceret ning pinggir sawah muga-muga Piyai Betet saya barokah amin Allahumma. Amin. Ayo, komet, iso muni ora cakeme. Muga-muga penak. Loh. Ya krek. Ketak biasa. Iki wong budaya wong seni nganggo parikan kok muga-muga penak tok lho. Lah tapi ndonga Lho, lah ndonga ki nganggo parikan kaya ngendikanipun Mas Kangko. Ya ndelok-ndelok panggone wong ndonga kok nganggo parikan mbok langsung ae padha wae. Lho, kok langsung ae penak. Muga-muga panjang umur ya langsung ngomong ngono. Allahumma. Muga-muga sehat sedaya Allahumma. Yo padha oleh amine lho. Lho nyapa nganggo parikan. Lho paling kan nganggo parikan ning sawah nandur blewah muga-muga buru minah dadi lurah amin Allahumma. Amin. Oh ayo to Met kowe Met. Moh aku. Lho, wong ndonga kok nganggo parikan. Lah nyapa? Lha aku nek ndonga nganggo parikan salat ra barbar lho to. Kok iso salah barbar kok. Omonganmu teko do lho iki lho kleru lho iki mang. Kowe lho ayo lho. Lah mbok kon baleni aku ngomong apa? Omong apa? Ngomong apa to, Dra?